Saking sakadaing jenis ayam engkang limrah dipun budiddayakaken, nggih ayam lehor utawi ayam petelur mekaten kalebet murakabi sanget asilipun. Kejawitanipun ayam lehor pekiran ugi tasih pajeng inggil. wunnan tiga ayam ing masyarakat gilir kilir Gumantosing wekdal sayainggil lan ketingalipun ugimboten badai wonten mandedakipun. Kalau dengan menika dipun mupangakan dening sawetawis warga ingkang tumunung ing pesisir Bantul, kang ninda akan usaha butitoyo ayam petelur. Jinis ayam ingkang dipun ingah inggih menika jenis ayam lehorn abrit. Kapilei pun jenis ayam menika jalanan produktivitassi pun inggil, ngecek kali atusan tigagan ingsa benttaunipun. Usaha budi daya ayam leor ingkang dipun terpaken dening Sri inggih menika mawi kandang kopel, setunggal kandang kopel dipun isi dasanan ayam lan saben petak kandang alit dipun isi setunggal ayam. Serin jlentraaken ing mangsa ketiga menika ingkang kedadi pun waspadani, mboten sanes stres ayam jalaran bentering hawa nalika siang lan asrap ing wanci dalu, omolaler sarto stres ingkang dipun jalari dening kewan predator. Katha ayam ingkang lajeng sakit lan boten purun nedha, mila vaksin anti stress Sartovitamin ingkang dipun campur ing toyo omben, ugi sampun ngantos kesupen. Menawi kasep segedhik gemawon saged nuwaken perkawis ageng. Ingkang wusananipun saged nyuto gunggung produksi tigan. Kanggin nyekapi kabetan pakanipun, Sri Tumbas pakan arupi konsentrat ingkang sampun dados lan dipun campur piyambak supados langkung irit. campuran pakan meiko dipun sukaken dateng ayam kaping kalih wanci enjing lan sonten. sale beting ninda akan budidoya ayam lehor meiko pancen dipun akni asilipun muraka bisaangt saya malih hudal sak menikor gikan ugi sampun saya sae lan gampil dipun perangkuli Adi Nugroho lan Wendi Wicaksono asung palapuran.